Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama macam-macam barungan guys. Wih, ada Mas Dava. Mas Dava kecil jadi wah, kepala macan. Terus ada Mas Henip. Wah, buntut macan. Mas Farizi jadi wah, singa besar. Terus ada Mas Bayu. Mas Bayu pakai barungan? Wah, kucingan. Terus ada Mas Reksa. Mas Reksa jadi Singa kecil. wah, singa kecil. Terus ada Dek Jihun. Dek Jihun pakai barungan? Hitam. Wah, barungan hitam. Ada Mas Elvan. Mas Elvan pakai barungan? Wah, kodok. Terus ada Mas Silo. Mas Silo pakai barungan? Telon. Ya Mas Silo yo dipakai. Wes mau wonge. Mbak Fitri, anakmu wes mau. Wes mau. Oh. Ampun tutup Moro Paraga, kejawi saking Moro Paraga, ampun lumebet dhateng Waduh. ring. Ampun lumebet wonten sak lebetipun ring, keranten panggenanipun. Wonge wedino. Lah kan nak ulang tahun sok piye gak go badut. Ya wes ya Mas Silo. Saiki Dek Jihun. Aing mau. Yo, kowe macan, kowe singa. Aing mau. Ya Dek Jihun pakai barungan hitam. Bangsane para Gandharwa Sewu. Sumingkira saka sak tengahing papan panggonan kene. Ngerti yo, yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Kutaraja. Sumingkira saka sak tengahing Ih, barungane kecil. Dek Jihun, ngerti tante. Kakek. Wih. Ya wes ya Dek Jihun. Saiki Mas Bayu Aing mau. karo Reksa. Aing mau. Ya Mas Farizi. ayo le. Cokot. Ya, singone kecil, singone besar rek meneng wae iki. Aduh. Ah, jenenge singa besar rek, Bos. Dah, reksa tak ketipu.
Bayu ki malah guyokno yo. Yuk. Wes. Ndi Arhen yo Arhen. Wah yo bentengnya ngamuk. Iya bentengnya. Wah yo. Yo wes yo Mas Hanif yo karo Mas Dava kecil. Ayo Mas. Bayu durung kok. Nah to. Dava semangat Dava. Dava semangat. Gak apa-apa. Semangat to, Pak. Sedulur to, Pak. Kau tak kayak susu. Kau tak kayak susu. Gara-gara beda terus. Ya wes yo Mas Dava. Wes, ganti buri. Sek. Ya wes nyopot nek kono to yo. Ayo Dek Jiun. Oke, guys. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe. Dadah. Apa? Ayo dinggo. Lah memang nek endi wayah kancane ngenggo? Wong nek kene lho, Mbak. Masa? Ki mau dinggo Farizi re. Enggak Farizi kok. Kayak keri siji. Mane aja lunga-lunga go, nek panggonane go. Ahen dipakai yuk, Ahen. Awas tungguan. Wih yo, bentengnya apik. Tuh. Mas Elvan. Ih, pakai foto. Jene parani jene. Wih, bentengnya ngamuk, Hen. Yo wes yo Mas Elvan. Adik ayo nih. Oke guys.
Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe. Dadah.